tarik dok. Awan-awan le karetan, karetan akeh ulane. Ono prawan-prawan koretan, larang sitik pilih randane. Temanggung utane deres, sendur di ambung sengi saratalas. Tuku ciyu saat botol le MC ne turu kepala. Yang pakai kacamata cepet mriki Pak. Bapaknya sakit nyanyi, Pak. Pak, sakjane iki ngagem kacamata ki kula, Pak, MC-ne. Tapi kok bapaknya wah kalah bagus oh, aku. Sak bemper iki niki, Pak, ini. Oh, sing sak bemper e, nggih. Mangke. Mangke sampean. Oh, sampean aja. Sing aja benekke sampean. Bemper ngandhap. Nek sing dhuwur mesti dibenekke kali bapaknya niku wau. Nggih. Pak, kosek. Aku meh tangkel kalih njenengan. Akeh to aku lho teng mriko kok jenengan nyawange nyawang kula. Bemper wae sing ditamake iki. Bemper iki derengan. Oh. Bemper e kula niku teng mriko mboten teng mriki. Pak asmanipun sinten, Pak? Pak Blas. Paringi as. Oh, tak kira Pak Blas Memet. Tak kira Memet Surinso sing gawe ngumbahi kae. Tak kira Mr. Sarmento. Seko Pondok Al Anas. Al Anas. Sampean kok ngertos Pondok Al Anas? Si. Aku ngerti. Sak RT. Kok sak RT? Sampean niku pundi to, Pak? Aku karo sampean beda RT, aku karang geneng RT 1 sampean RT piro? Mboten. Niki kok Pondok Al Anas niku kok ngertos Pondok Al Anas niku pundi, Pak? Kula dereng semerep lho. Pondok Al Anas ku wetan senden gandeng jajar. Aduh ngendi kuwi? Aduh. Pengalaman bapak ini makanya ngerti gubuk asmoro padahal Pondok Al Anas kuwi gubuk-gubuk asmoro sing kanggo kepenak jari ini lho oh, Kang Surono lak iya ngono meda ore ini rasa mumpet lho ora tanggung jawab Kang Surono ki nggih niki dilajengaken mboten Pak sampean nggih Pak derek jenengan nggih Pak Pak nyanyi sampean nggih niki ngagem goyang napa mboten oh Pak sagete bawa saged bawa. Niki digoyangi mboten? Goyangi. Goyangi tambahi 30.000 ngen. Tambahi 30.000 Pak. Kersane bempere lek puleh. Lek. Oh 50.000. Oke. Pak, Pak. Lah nek 20.000 dibagi wong 5 ki ya ora cukup. Alon-alon mbokne nang pawon. Mosok ya wong mboten napa-napa. Mbok niku sampun kulino. Ya Mas ya. Nggih, pokoke engko keri nang mburi kono ya. Biasane iki bapake ngene lho. Nggih. Yuk, engko gawe nambalke bempermu ya ngene nang mburi nyes. Sampeyan kudu goyang ning goyange. Goyange tak kon nirokke aku. Heeh. Nek goyange goyange kaya angkrek ya tak andheke kendang tole main. Nggih, yuk lajengaken nggih bareng tanjak kemas. Monggo tanjak kecus. Jagat tanah sang jati. Ayo, ayo.
kose aku namake goyanganmu malah orang fokus sih, Pak. Aku yo mumet toh. Aku namake goyange bapak malah mumet toh. Ayo aku malah mumet. Iki goyang cempe arep mudar. Oh, cempe corona. Sing jenenge cempe corona iki ngono kuwi, Pak, goyane, Pak. Jajal kendangi tok, Mas. Jajal dikendangi. Kaya ngopo jajali? Sik. Goyang cempe arep mati kok ngene-ngene. Sik yuk, yuk kowe nang kono yuk. Bapake genong tengah. Lah nek cempe iki apa iso ngadeg cempe kok? Dempere alon-alon nek nyamper aku digeli iki. Napa sampeyan saged gregeli? Ayo sampeyan sing joget tak kon ngendangi Mas Dedok. Yuk kendangi, Dok. Manggung utane deras nduwur di ambung sengi sarat alas tuku ciyu sak botol MC ne turu ke walau ketok opone Pak ketok botol ketok kondalan oh ketok kondalan mergone lawange dibuka nggih Pak sampean di botol mboten Pak botol aku wae sampean mabuke botol ku loro botole bapake loro botole loro tapi sanos wis sampean joget meneh aku sing nyanyi iki dikendangi orjene ora usah orjene ora sampe lu sing penting kendangane wae engko sing disawer kendangi ayo joget sing apik disoting yo 100.000 apik lho tarik dok awan-awan ning karetan karetan akeh ulane ono prawan-prawan koretan larang sithik pilih randane sampean seneng rondo apa sapa seneng perawan? Aku golek rondo sing ono berenge barang ngono kuwi rada anos. Sampean kok pengalaman mas, banget toh, Pak? Iki ketok enak tak teruske ora nyandak aku. Urung nyandak kuping. Bapake kok pengalaman banget iki. Hah? Sing penting saya kan jare Mas. Oh. Golek sing second jarene. Pripun Pak niki, Pak? Ndi toh, Mas? Lanjut. Heeh, yeah. Yuk. Joget meneh ya, Pak. Lanjut, coy. Biar otot. Jogetnya ya, Pak. Sing otot sing kendor ngene iki kok kenceng meneh. Oh, penting. Kendor penting tenagane. Tenaga kuda. Bapak ku tangane kendor. Tangane kenceng. Kenceng. Adine sing kendor. Bapaknya tangan ngene, tapi adine kendor. Mergone wis faktor U. Loh. Maksudnya kue kendor angen-angen nih. Oh kendor angen. Jadi orang terlalu memikirkan yeah. Wong bapak wes ngurung sana ibu enang buburi. Yeah. Jadi kue angen-angen kendor. Aku ngadepi wong ayu ya ora arep. Sing di. Ayo mas Rono karo tombone kok ora nyawer ngono lho. Yo. Oh, yeah. Karo tombone kok ora nyawer dan pelite ora karuan tak parane omahmu. Nak wis dibarke arep dibayar. Yuk lanjut. Sampun, Pak. Mun, Pak. Barek 10.000 kok ora disopo. Selajengaken. Oh ya wis. Heeh. Napa niki?